Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama panjenengan kula Sakdermo nglampahi tapi TV. Jadi awak kesel tambane apa? Alah SKC 22 Orisa, Tifa. Alah kok pusap rasane apa? Pencak dor apa ya? Klana. Hapus tato, info kungkum. Alah kok kungkum masane mong iki. Ngono. Alah kok tumpuk dina tumpuk ra kesel piye to. Jong niye rampes. Kudus, oke. Lah kok kungkum ya hukum apa? Gung iso nglakoni hukuman iki tak pending. Oh. Di oke, sin sodot. Jong. Omblok tok tiba bos. Yo, omblok. Kok iso hakimi iki masane apa sidang piye to dihakimi iki? Apa hakimi kula di omblok ya. Mas Nat, aja guyu ayo dilek sik. Apa njaluk sambel? Marane omah nek kok njaluk sambel ae. Apa? Noyang, rambut sak geger. Ya asune kebedil bos tapi gak mati. Asune kan kuat. Tak isi karawi rontek. Mit kene tembus kene Mas No. Penting aso ya siap nyambi jong keterak sepur argo bima lah argo lawu. Tiwas tak kene bumbu sak panci. Lah panci mu kebu tapi kok sak panci wi celeng jong nyambi jong asline sapa bos gak iso apa. Rampes Pak Kulon ya Kulon Progo. Langsung kungkume rasa oblok bos alalah. Oblok nyapa kungkum. Entil geong hadir sepil sekitar tenek wong. Nempel sak tum-tum iki manane lho bothok sembokan tamtum iki. Genah waderae siap. Gawe bumbu de alah sematkan. Oh iya bos. Aman bos ya. Sik endi to iki? Bosku oke Ali geng. Margono. Kelana. Dimasak apa bos mau? Lah sing dimasak apa ndut lemah apa piye to ora le apa-apa kok dimasak apa? Jam pinten Pak Dik damel daster lho. Ora iso apa damel dastere masane apa edan lodruk apa piye kok iso. Jelaskan di kantor iya maul purba. Piye awakmu bos? Alah kesel bos. Lah nek biasane balungku sing lumpuk bos. Iki lho rong riblas moto abang malah putih iki lho. Jelas di kantor apa? Menerima hukuman ketik 1 pusaping 10. Alah kok iso tak gebuk kabeh iki kemalahan wong lagi anu ya aja saiki. Tangane ora iso nggo nulis to, Bos. Bumbune cepakno. Kupule kaya wong mari operasi. Operasi apa? Operasi kulit, Bos. Iki anune Mbak Rin lho tak nggo apa nek serban lho. Nggon makromah lho apa jenenge? Ketung iki lho. Ciputat bos, ya di bengep bos, tanah di jotes wong sak kampung ya kok. Loh, kok salah lip apa lip biar apa lip der kok iso. Loh, Mas Tropi kentu apa ketu, ciput. Munawar lho, kok iso kentu si putih lho. Instingnya berburu mulai pudar. Wes ngene bos kok insting to bos. Awake gak iso nggo insting wi. Kuwi atas petunjuk. Wes kalimu sing ning slirone itu tadane kontainer kene. Aku tak nggo motor bok. Kalimu sing akeh slirone Sherlock tak parani. Lah nak kalimu isine wong ising ya megah aku. Gas kalih Pak Indro. Oh, nak gas kalih Pak Indro nanti iki lepas piketnya kemis bos. Panggah api apa? Wis
kalimu sing enek slirane. Pokoke nek slirane lho ya gak enek wong sing lho. Gas Sherlock saiki tak parani. Alah ucul kabeh no. Ucul kabeh tanah kowe ora ngerti bos, bos melok anu iki tak ampun kali tenan kowe. Mangkane berburi golek sing enek. Kali kau demete kalimu tak gune lawuh kene saiki. Kali ku akeh demete, tak nggo lawuh nak kon terima demit iki lho. Demete kalimu lho. Lah kok ning pasar to kene Gropyok ning Bijian Pak Dik. Bijian ndi? Kuwi ya Bonbin. Nak sore akeh cewek adus. Lha golek cewek apa golek nyambe? Malah pas ngerogoh ngene lho. Ki apa kasap iki? Nyambe kok kasap ngono. Alah mancing ning kolam ae apa? Ngopi saiki geger iki. Iki geger iki. Ning Jombang lo gudange nyambik Kang. Lah trimo Bengawan ya akeh bos. Maksudnya iki sing iso di anu lho kaline gak ombo, tapi jeru gak apa-apa tapi ciut di obrak kenek ngono. Deretan akeh bos. Etan akeh wong. Lah kok hukum masane apa narapidana apa pita Jokori Putra 6017 ki. Menunggu komen Pak Oktalah turu wong ya arep babake mesti turu wis tak bubuk. Aja murah gede-gede. Nak dijak ngombe aku muni ngono. Bobok ben gak cacingan aku muni ngono. Celut apa tuk basi. Ciut apa alah. Maksudnya gak wobol Mas kali wi. Biasa nol kali ini biasa. Terus ora kedung tok ngono wi. Eksekusi ini menak sak kedung. Bojonegoro bagian barat akeh bos. Aja dadoh bos sing ide-idane. Hukuman menantimu wahai Pak Kul. Aku gelem dihukum kumpung tak kungkum tapi sok mben bos, gak saiki. Lah kowe ngerti balung kuwi lah rapuh. Oh gambar kali anune kok nek bore. Watuk elek emat ngerti no. Nak watuk ki tak kon nyidokno. Watuk malah dilumak klekek ngono. Kakan rokok bos. Nak rokok wi isine 12. Nak cah 4. Nak loro-loro kan 8. Kuwi batul lagi anggo sitok wi wis karek 5 mbuh bos. Berantas akeh bos, boyor mentolot lalah. Wis gace kegeden Allah iki iso lembut kok dukawan mambengi. Kowe karo lemat jaga mobil. Ya bos. Asine uhung ya wate uhung. Ning cedhak Labuhan Bajo alalah ning kono gudang bos. Kaya Kalimantan, Sumatera wi dipercaya gak leh mani wak slira barang ngono ku ya beranak pinak bos. Lah lan kene slira belajar ngelangi wis diserok kok. Ngono lho. Es kacek kegeden anggak. Gak apa-apa, Dra. Kudu anggak, Dra. Kabeh kudu anggak. Kolam saya di Samarinda banyak biawak besarnya kayak anak buaya, Bos. Lah ning Samarinda doh, Bos. Kalian jagir lan jagir ora golek genggek pito nek kono wi. Ning Pulau Komodo wae, Bos. Kene Pak Dik Bojonegoro Barat kentalan trimo nyambik. Iya, Bos. Lak Gropyok, Bos, lek wis ra mampu. Tak gropyokne, Bos. Alah. Kowe mantep nang ndut wis ra iso ngalih konggon. Ngono. Ben oleh nak Gropyok tumpuk sik kono, Bos. Kode keras saka Mbak Rin. Alah. Lah tekoe barak tumpuk malah ra oleh apa-apa wi lho. Kok dhewe ae. RRI akeh. Republik Rakyat Cina piye to? Ning Kalimas JPM ngalor. Sithik pabean akeh Pak Dik. Pabean
Kalimas Bojonegoro apa Kalimas di SKC? Iya. Alah. Wingi kari nyaruk ya ora enek sing kena ngono lho, Bos. Slirae Bos iki le papate, Bos. Kok mbak bekecot ae. Kok sarkem gropyok tak gak tau oleh apa-apa, gak usah pensiun ae, Bos, gak usah gropyok tak atasane. Weh. Lah, tunggu mah Bos tak gropyokne. Kali moneng akeh, Bos. Kuwi arep golek sotek keli apa piye kok iso ning kali moneng lho. Sekiranya akeh kipere kebobolan ya kipere tangane loro Bos berarti cakot. Brother siap Mas Denis, siap. Kalimas Surabaya. Nah, Kalimas Surabaya ya adoh Bos. Ora usah kena hukum welot. Delok kulot kisinan. Gitu, delok kulot kisinan ae penonton wis do seneng kok mumpung ora duwe isin. Yo area kudus nyambi akeh, oke tak golekno nyambi angele nemen nyambi tak sisoni lemara dhewe weh. Iki tularan iki. Limat bahasa kalau di kegiatan fisik Bos, soalnya awake lemu gejala terus kadung nyesek sesek Bos. Anu iki rokok takon mandek gak gelem. Udan angine rokok kok. Lah kok hukum sih pito gatot kuwi. Bener Bos, RRI akeh, metune barisak. RRI wih, buenge sak kandel-kandel lah. Trawulan Mojokerto, biyo trawulan. Nek sampai dhewe Bos aku karo Mbak Rin tok. Brimiu, grepek sego pecel ae Bos. Gak angel sego pecel kuwi ngene ya Bos. Ki aku pengen tantangan Bos, asline pengen tantangan. Mbiyen aku tukang pelaku, saiki tak tes. Kekuatanku sikilku mbiyen tak kayak klaker. Iki wis seret ngono paling iki. Nayeng. Hukum ketik. Alah hukum ketik apa? Video sampean diputer nok titik kumpul karo Mas Giral SKC Mumbuldur. Antar sembah nuwun Bos. Alah lot omong. Yuh, celengnya berarti Pak Wajahe. Turu Bos adiwata kopi luwak wi lagi komen tak siak tenan lho iku. Lagi komen kok ya wis mudhara tukang ngombluk. Ya Bos. Brejene tukang ngombluk. Daster Dik. Alah kok daster to? Kelas gropyok gak penak anggong ae lot. Oh sanggong. Ya omong kosong Jip. Mungkin besok masih ada agenda, mungkin kita Kemis Bos. Jadi nak pertanyaan ini dijawab, tapi nak menurut sampean wacana ya kan melaku 5 kilo Bos. 5 kilo ya apa toh? 7 kilo tak jangkah agenda tok Bos. Hadir Pak Dik siap. Di Samarinda justru seneng kalau ada yang nyari biaya Pak Kak sampean Pak Dik. Siap ngarep. Oh sesok tunggu Bos, kita akan wah seru sesok, seru nemen. Ya Bos muncak Bos aku. Mergone gak cukur bringos asline mosok. Gropek blungkon ae, wis ndang langsung ae. Siap terus Pak Dik. Nggih. Ramos Kurniawan. Bumbune ndang disiapno. Apa-apa arep masak watu piye kok bumbu lho. Pak Dik menawa entuk kidang oleh nempel gak oleh Bos, kidang ben lestari Bos. Muncak Bos. Muncak ke puncak gunung tinggi-tinggi sekali. Nak kurmeh ngetes kekuatan pelaku mending asune tinggal lemah mesakne. Izin bijen barat Pak Dik, grab sesasi rantek nak terima nyambi. Weh. Gwedi duwe bojo, duwe anak, duwe putu iki gelo. Alah, kuwi mbahmu Bos mbok anggap nyambi Bos. Oh, dosa we. Mbahmu iso mbok anggap nyambi kuwi lho. Nek grab yo
Apa ki diomong wacana ra masalah, Bos. Los, Bos, penting upload. Yo. Sak nemune, Bos. Konten ki angel, Bos. Sak nemune ya. Momene, mending golek momen. Info spot mancing Pak Dik nek oleh aku melu. Mancing wis diomongin mak ben nenek banyu, enek iwake. Oh, ora ngerti sejare Saridin mi to. Nyata kuwi Bojonegoro sasi. Tapi kali ini modele piye nak terima Bengawan ya moh, Bos. Iki model apa maneh? Model Kaji Wahab. Model madil Pak Kaji. Muncak lawu ae, Bos, kayata soto. Rawon. Oh, Bos, mbek ngopi sik ben ra kemrungsung. Lucu viral wi gak Jawa wi kesel mbok pijet apa piye to kok gasalas pasan gase pedhot lho. Banyu mata ngono. Banyu. Piye lagune iki lali aku. Ragangan to wis gak mampu kowe, Bos. Ngancani Mbak Rinae ning warung genah tumpuk ping 2. Konten camping Pak Dik berangkat pagi atau siang pulangnya apa? Pulangnya besoknya. Kesel Bos acah, Bos. Wis tani Mas Dik, oke nyanyi ae lekno, Bos. Wis tani ya. Oke. Dam kungkum gropyok zong ngene iki ning awak rasane sumuk. Pitikmu alas bakar. Alah pitik alas pesenane kok Sumatera ya. Ayam hias Sumatera, ayam hutan merah Sumatera ya. Wonten wonten RB3 ya, tek cacah ya. Alah kungkum sok ben. Kungkum. Nyanyi pos daripada ora lapal. Lah iki lho maca komenmu. Lah komen gak tak waca piye to sapa jenengmu kuwi? Wowo jahat ku lho. Ya iki lho bener iki lho sapa jenengmu sik? Sadewa Story. Ngono lho. Lah kungkum jam pira apa? Tiap hari gawe konten biayane akeh ya. Alah, duit apa to, Bos? Mbedlok pita ATM-ku. Ki ati karep bondo cupet ki, bute budal nak iki wong nama ngene iki alah. Rawe-rawe rantas malang-malange langsung diinggirno kok. Jare adikku Pak Kulot duwe ingon-ingon jengklot. Alah jengklotku ki seumure 400 tahun ya enek. Siunge done sak meter setengah ya enek. Waca masuk ta kuwi. Ndi to masuk ta apa komen? Umbluk tok tibake. Sing ngene, Bos. Kowe tak WA gak mbok balesi nyapa? Ayo ki aku pengen ngobrol karo kowe gak sah gropyok gak sapu enak gropyok wis jelas keri. Iki duduk habitatmu muni ngono to. Ayo ning ndi ngopi ning kafe ngobrol. Oke, masuk. Sarang tawon bagi-bagi 10.000 koin, pesan, update Oma Tawon Nur. Oma Tawon, Bos. Ya nak padang, Bos, nak bengi cangkem jedir, Bos. Wong nak senter ning kene iki nak buka tawon ki langsung dhek marani cahaya ya kene to sing gak sing bak. Oh. Lah kok hasil gotong ora apa to? Pulang tinggal nama no kok Malang 04 ya. Alah. Rapopo ndower titik apik to, ndelok iwak ae. Iwak kok didelok, Bos. Iwak wis ngono kuwi aja didelok. Loh, sampun kesel piye to, Mas? Wis ayo, Mas Alip, ndi daerahmu sing biawak akeh, tak rentengane kene.
Memang kali ini gene biawake, Mas. Mbok dilelak mlaku ngantek ujung kulon lho. Ya ora nyenggol. Lho, jere bocah-bocah leren sik kudune kan cacah turun ning mobil aku sing nyetir. Yo neng ndi ngobrol sing menak. Malah mau mesti model Dali ki apa to? Tutorial nangkap biawak enek neng YouTube. Alalah. Ayo sing gawe tutorial ki lomba aku. Biawak diceblokno 40 meter ditangkap nggo cangkem jali sapa ora. Ngono. Aku mbiyen yo tau bos karo biawak. Biawak dicekel gulune arep buntut terus manut. Ngono. Kok dadak tutorial. Nah, tutorial nyekel ula kobra kuwi mbuh. Biawak kok kanggo tutorial bos agar ngene saut gulung ini wis kenek. Oh. Nyambel pun tertawa. Lah masak bulus kuwi menak. Oleh sitok kok belum lho. Eneke siji bos, sing sitok gak kenek. Witenan protokasi roh. Mau iki peceren Mas. Sik masalah iki menarik iki. Mau iku peceren Mas gak kali sing sampean. Karena iki Mas, awake dhewe iki manut informan. Ngono lho. Kono Pak akeh. Ayo manut. Tak we. Insting kowe rono apa rono? Rono. Ya wis aku manut. Oke, masuk. Kodame Ririn bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, sesok konten peliharaan Aen Nur tak jotos ga nurut. Iya tiba buat jotos sih tak kontennya kok arep buat jotos sih. Lemun jotos sih dengir kemari diabuh gitu lah kok buat jotos ya boko gitu. Ayo golek kafe sing jam 12 ora tutup. Abdul saiki. Loh, ayo. Tekakno jam 12 awan. Ngosek to nyanyi kok nyanyi kok cah TK to. Angger dina Rebo nyanyi. Ngosek to Fajar. Ya wong 17 ya. Informan keliru mbok turuti. Loh, jenenge informan ora ngerti lah nek keliru ya gak tak turuti to, Bos. Loh, Bapak M komen mana Bapak M? Bentar ya, jangan komen dulu ya, tak baca nih. Waalaikumsalam. Bosku, my name is Didik Nuryawan. Wes genah jare Bapak M mending tunggu. Iya, aku kan bilang sama Bapak M. Bah, iki anggarannya sampean tak nggone tuku solar. Tak nggone sangu ae. Lho awake dhewe ki jenenge wong nekat nek adu nasib lho, Bos. Misal kuwi ditukokno oleh 5 gede-gede, misal. Lah aku berburu oleh 10 gede-gede. Berarti ndi? Kan ngono perhitungane. Menak tukono Pak Kulot gak kesel. Pengen kesel aku. Piye-piye entuk pira sithik. Kosong, Bah. Maaf, Bah, kosong. Informan terlalu berani menunjukkan lokasi sing tak bernyambik, Bah. Bah umuk tok tibake bluk. Loh. Jenenge keberhasilan itu bukan suatu keberuntungan. Dadi gak kowe berhasil gak karena beruntung tok, ngono. Melainkan yo kuwi kita harus bekerja keras, jerih payah banting tulang piye carane iso berhasil. Lah nek ning omah tok diteri biawak. Kuwi yo gak seni Bos wong adi wong seni. Ngono lho. Alah kena sabdo ibu negara wi masalahe nggih niku Pak Okta. Lah iki wis sekongkol iki, mati aku. Jong Bah aku arep nempel sijar. Renek malah magrib petir nyamber dong Jawa Timur lip dia langsung tiarap. Udan angin. Ala ledokan wis nglingkuk sikile atos. Lah iki lho.
Trimo sikil iki lho. Nak kur awak gaenan pandhe biasa ini, Bos. Niki. Lot mati tak sebrangi kok. Ibarat nek nyambeke. Kok petir sing disalahno. Maksudnya apes, Bah. Hari itu hari apes ini tadi. Kita pulang mungkin jam 9 baru nyampe rumah. Ada tamu karena kita disuguhin sama SKC kopi. Kita harus habiskan kopi dulu, udan petir. Loh, lunyu piye? Sidone loro untu, Bah. Ayam yang difermentasi ditaruh di tempat. Kesuwen, Mas. Nyanggongnya kesuwen. Loh. Jenenge apes iki ora ning kalender, Bos. Jenenge hari apes ki. Nek jenengmu apes tanggal 13 aku golek gak tanggal 13 ya apes. Loh, kok alasan kayak Bah? Kok ngapusi kuwi Bah piye? Nyanggong celeng zong, gropyok nyambik zong, berburu sego pecel. Mbak Evi jelas poin. Alalah. Poiman apa piye? Loh, kok ale piye ngeles piye? Awet ya apesnya. Ya awet, Bos. Apesnya awet, Bos. Maka wis golek dina sing apik. Tetep tak golek dina sing apik, Bos. Tenang, Bah, saya akan mencari hari hoki. Sing tenang, iki apa besok agenda sadurunge tanggal 9 gas. Tak golek dina sing hoki. Aku nak gak iso turu sikilku ting cerenut, Bos. Oh, agenda kan karo Pak Endro nanti Kemis. Selasa iku selone manusia, tapi seneng anggak tok. Selasa iku selone manusia, tapi iki paribasan kondi. Anggak tok piye? Apa bae malah guyu. Ngene lho, kowe tak sejare. Wis ngene wis tak jak to. Kowe tak pengen ngeti geridaku mlaku, golek hewan buruan, ayo. Tapi masalah poin kok sik. Kowe wis ngucir sik. Aku seneng tantangan. Urip ki nek gak tantangan ora serem urip ning donya iki. Kei tantangan. Kesel ora dirasa. Ini akibat Pak Okta ora dijak. Sebelumnya sudah saya bilangin, Bah. Iki wong enek to. Bengi tak WA. Piye, Bos? Ngono. Cacah gak apa-apa to. Ngono. Ayo metu. Njajal awak aku muni ngono. Sesuk gropyok wis gak mbales. Sesuk arep ngenten Ibu. Neng pendopo. Aku wis muni Ibu ben ditero Masmu. Ngono. Selasa seneng kesel karo rekoso. Gak serem Mas nek gak rekoso. Kabeh perlu pengorbanan. Ngono lho. Mesti seneng kesel karo rekoso. Wong sing kesel kuwi wong sing sehat. Mlaku ora ngerti manfaate mlaku to. Buka Google. Enak banget anjing. Oh, alah kurang mono. Oke, masuk. Seseorang bagi-bagi 50.000 koin. Matur sembah nuwun. Mas Wawa iki lho, Wawa iki lho kok takon nek kaya wong munjung kok poin pinten. Jemah. Jem-jem nek omah. Alah, aku nyetel teleku gak iso ki piye Pak. Marane omah. 3 kali beruntun duduk apes kuwi Bos, tapi gak iso gropyok. Oh, alah. Asline menurut pelajaran ilmu berburu yang saya alami tentang dino iki sesuk metu.
Slira wis sesuk metu, tapi berhubung sesuk aku nek agenda, gak iso, Bos. Tenan sesuk slira metu. Karena udane gede. Libdar lidah sesuk metu slira. Tenan gak ngapusi. Ganti anjing ya Pak Dik, soalnya kurang beringas. Ya, nanti ganti anjing meteng Bos, mari Bos. Kakean teori kayak koret. Gak enak teori Bos. Bukti Bos. Wani buktekno Bos. Omong tok percuma wae dhewe iki. Beda level Bos. Masuk ta mana? HP gak ngerti ya? Gak apa turu? Iya turu gak apa toh? Mungkin iki wong tuwa ora turu. Bukan diajak, bentar-bentar. Omblok meneh, jeruk. Sik to, masuk tandeli enak komen. Tak golekane sik. Bukan diajak bah, tapi ditinggal sampai aku nyusul daerah Tajimagetan terus ditelepon ping 12. Sik tak jelasno kuwi piye? Sik. Sik tak jelasno sik. Sik iki masuk tas sik ya. Sik tenang. Omblok meneh, bentar. Sik, tenang kere. Masa ditinggal Pak tas sik bentar. Jadi gini bah, penjelasannya bah. Tak telepon. Masuk ta? Gimana besok? Gak iso Pak Dik ngeterone pendopo ngono. Kon ngeter masmu. Iso aku nak jam 12, aku sampai pendopo jam 12. Apa ning iki? Neng asrama haji. Tempat kuwi lho, pokoke nggon haji kuwi lho. Jam 12. Aku tak kebotet jam 12 aku nyampe omahe Kirun. Satelpon, Bah. Nah, itu gak jawab. Aku mandek ning kulone jembatan. Masuk tak kabari. Nak sesuk wong komplain berarti kowe. Ditelepon ngalah sama PI. Wewe cek perjalanan ngene. Ya wis teko kono tak Sherlock. PI bilang gitu. Begitu nyampe lokasi karena kita Sherlocknya kejauhan, mau nyampe sana sekitar jam 2 lebih apa jam piro. Cepet-cepet karena nutut iki mempersempit waktu bah. HP dikabeh dadi plastik dikek tas karena kita jebur-jebur banyu. Lupa dengan keberadaan Mas Okta. Apakah dia masih di pohon ringin? Apakah dia masih di Bambrongan? Gak ngerti bah. Putus kontak sepurone karena pertama sudah saya hubungin. Mungkin dia nak pikir aku. Dia lagi sibuk antar ibuke. Wis gak usah melo gak popo. Ternyata usut punya usut. Pas nyampe Ngawi kita pulang, teleponlah dia. Duk remak, dedek campur lemak sing ngising dangak ngono. Loh, oh kecampur karena beri jebo mabet tepat teko kaburi no. Langsung geger ning kono. Dan cok njaran wis diparani ngene-ngene. Sing salah sapa? Sing salah adalah sing ra bener. Wis mbuh ki. Begitulah skema kehidupan, bagaikan roda-roda bedat yang sedang berputar, kadang di bawah, kadang di atas. Dan dengan segarnya ranting-ranting menerimanya, dan saat itu pula insan-insan bangkit dari peradabannya mengatur dirinya di alam yang indah ini. Ono pemeran Madura bareng. Pak Okta pantas merujuk. Iki karena miskomunikasi bos. Awake ya berburu lho bos. Jadi waktu itu kudu nak berburu hewan nocturnal itu bengi gak apa-apa lah. Slira wis kentong magrib wis bobok bos, ngulang ngaji cah cilik-cilik. Jadi kita memanfaatkan waktu. Masuk tak bisa jadi kiper aduh iki. Saiki nanti Sherlock tak paran saiki. Adil yo kok yo. Ya tak waca. Kentong magrib, Bos. Asar tung Allahu Akbar. Mantuk dek slira iki. Sing omahe gawa dheke menuju ke gawa, sing omahe rong
Sing nang wedek menuju ngono. Aku wis ngejak dalam pikiranku maksudnya tetep tak jak meskipun dek iki tukang apa ngono kae? Pemandu. Oh. Tak tugas ropi karena aku gak nggawa HP. HP ini ning tas kabeh, Bos. Nggih Pak Okta, leres pokoknya aku percaya karo sampean. Ndi Pak Okta kita wacane neh endi se emang bah musuh kula agak gak kebangetan. Anggap pe to. Fakta, Bos. Wis to, wis ngene tak putusi iki nek wong iki ra iso mutusi. Iso mu kapan? Kita agendakan. Ayo golek biawak neng dia. Orang menyalahkan opini ada di vlog itu. Masuk tak urusi. Aku nyetir loh bos. Masa aku cacatan ngene. Kucing liwat gak aruh yang nerak ta bos. Wong aku sopir. Jadi selama perjalanan bar nggone Kiron aku mandeg telepon masuk tak. Tanya ada panggilan tak terjawab iki. Pangangel arep budal maneh. Gak iso bos nak grope jiwaku. Wis ayo budal. Sik digendong mau tuku to. Gak iso bos, Sorry ya bos ya. Nyun sewu. Lah nek settingan kuwi pisan tok aku nggawa abot ta bos. Sing salah HP-ne berarti ditelepon ora ana nada dering. Gini Bah. Jadi teman-teman ini kan kadang ada sinyal, kadang boten. Lah niku apa iki? Datanya nggak diaktif no, Bah, karena iso ngentai cepet ngentai baterai Bah. Karena HP untuk vlog. Pemandu karaoke LC Mas T. Loh, Mas T mana Mas T? Mas T iki idolaku Komen kok delik-delik iki. Masuk tas pemandu. Maksudnya tukang ngarahno, kan jalur imbangan. Aku biasanya jalur imbangan, Bos. Iki kali iki misal iki teko kali tek jembatan. Munggah apa medun? PI. Nah, dijak medun kita abot. Aku ngeli, Bos, munggah lho. Berarti aku melok munggah. Ku nak dek rono lho. Tapi aku pengen ku rono. Alalah, gak oleh, Bos. Jadi aku melok ngikut. Oh. Wis ngene ae berburu yo. Nah, berarti wis disengaja masuk pakai data orang. Alasannya jelas, Bah. Alasannya adalah untuk mengurangi ketekan baterai. Kok iso meh digawa ning timbangan? Apane to, Bos? Mas Rob. Dagangan cedak Sherlock. Kalimu cilik. Ate mbok kon nggon iki. Wong bekas wong mati kuwi, moh. Ngono. Bar bunuh diri mbok kon ngrayai nyambeke. Kayaknya gropoknya apes karena didoakan Pak Okta bakalan apes lain kali sama Pak Okta Pak Dik daripada kualat. Ngeten Mas Rani. Kemarin ini kita sepakat mau berburu sama-sama. Tapi berhubung dengan adanya komunikasi yang kurang dipahami loh. Emoh piye? Ya emoh Mas. Kali berdi golek karo tim SAR malah gropek lagi nyek keluargane to lho. Oh, Mas sampe gak jauh Mas Ropong. Ya isi to Mas. Tim SAR aja aneh lho kok golek biawak. Ya mati aku. Ya namaku to Cemar. Oh, lho lot piye to karepmu iki? Pengen nyek kok gropek sira ning ngene. Gak kuat aku. Iki kudu salah-salahan bobo jahat. Iki karena kita live ini sama saja berdiskusi untuk mencapai mufakat. Karena 5 nenek-nenek jatuh dari ayunan. Oh.
Mungkin gerobake padha gak keramas. Iya ketoke. MBG proyek guyu apa to Dinar Wisnu? Apakah Pak Dekulot malam ini bakalan darah tinggi? Gak iso, Bos. Udan, Bos. Udan, satuku mau. Ndak iso turu awak kesel kabeh kete. Gak iso turu tenan, Bos. Ping cerenut lho. Ndak saya ngelu tak. Sekali tim SAR diajak gerobyok. Zamanmu di Palau Komodo apa zong terus? Gak tau zong, Mas. Asuku jenenge Bandot karo jenenge Jantak. Wis to, ora iso lolos musuh Jantak. Musuh Bandot. Bandot warnanya hitam, dodone nek putih. Kalau Jantak itu seperti serigala, buntutnya ngepyok. Oh, kuwi nak nggodak ngumpul-ngumpul. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Gropiok welut aesek diajari Mega, malah Gropiok ngambek, Yonda mampu nu. Siap, Bos. Siap, Bos. Siap. Sepil fotonya, Bos. Fotonya apa? Urung ini HP, Bos, zaman biyen, Bos, 2002. Kungkum jam bener, Bapak komen. Bentar, Bos. Sik masuk aja komen. Santai, Bos. Santai. Sido kungkum pora iki. Lho, Bah. Kan kemarin es poin, Bah. Lagi udan-udan ya langsung to. Panti Waloyo to. Wong ki udan. Ya langsung masuk angin duduk kuwi to. Lho kowe iki gas-gas apa gas bul apa piye to? Jare nek teko arep Sherlock HP malah dipateni. Iki kuwi neh, sik. Dipateni pakai datane demi hemat baterai. Emang jan kebangetan kuelat. Wah. Apik telepon. Sik geger ya, bapak guyu ki. Aku ya kungkum ben gak repot menjelaskan. Oh, alah ya Mas Trop kok. Iki bukan karena aku wis muni, aku gak berhasil. Kan kemarin janjiku sing kungkum kuwi. Aja kungkum bos adem, ndang kungkum bos. Alah ndang kungkum apa sik, debat sik kusir. PI iki. Oh, alah entek to sing ndelok. Hakim Mikulot. Jadi wis ngono. Wifi ini bos mati, Bos. Kungkum. Iki data, Bos. Wifi. Lah di setting apa? Pun bibit. Perangkat terlalu panas, gunakan pengaturan pelindungan panas untuk Bos wifi bos, cek wifi bos. Ki aku telepon bibit iki. Oh wes aman. Gue data. Terus poteh murup sami mawon. Oke siap. Iki datanya oh nih. Kok telepon bibit nih toh. Saya ngombe kopi bos. Aman ya.
Iki kowe ndelok live kuwi aman ora kowe? Ya tak delok. Mbok delok aja metu. Ayo neh Bah iki. Aman ya, cek baterai tenang, video call bos. Aman ini dan jelas no. Iki terkait Mas Okta kemarin. Demi aku. Loh, kok gawe mie piye lho? Kowe aja pamer mie. Iya, Bos. Loh, Mas Okta iki gak mbok hubungi tak omongi to. Mas Okta urusono. Aku pas nyetir. Bar kok ngene kirun. Wis tak hubungi. Terus Ora enek wonge. Wonge pon suneh kok piye to? Loh, Enak pijete bokonge. loh, iki geger iki sik kok. Lha iki nang ndi to? Mbok hubungi piye? Terus? Isi. Tapi tenang, aku salah bos ke. Kan ngomongku, aku nak wis tekonggon tak Sherlock mas ngono. Tapi lali karena tekonggon dulu ki apa wis lebu tas kabeh dibungkus plastik to. Nah, aku ngurus HP sitok kuwi. Irungmu mekrok. Aku sing dienggo konten lho. Biarkan kau lesu. Icek memang. Bocah kaya ngono kaya urip biyen lho. Iki bancake apa ora biyen. Ngebos. Ngono bos, mbek kopi bos, ben gak salah paham. Tuh mbok terus nak piye iki. Pak Okta kena prank tega emang Pak Okta. Iki ababae malah nerus. Ndi ta bos Okta ndi? Tak mau medun saiki. Bagus Tri merapat iki Cik. Maaf Okta mana Mas Okta? Dudu ki Okta nanda iki. Ya Pak Okta iki kita mulai. Ayo bah licipi terus ndang diombeni ndok bos. Alah ndok ora kolu bos wis impus ora mlebu iki wis Ya. Awak semblenget iki. Udan pisan. Moto berair iki lho. Nah diombeni ndok iki para wik-wik apa piye to? Udan para bos Fortuna, udan nih bos. Iki gerimis. Pak Okta ada mulai ke Jakarta iki pengen grobek. Sapa jenengmu? Kuwi kopi luwak kok malah ditilap. Okta Nanda malah guyu lho. Udan-udan wayahe slira modal jane Pak Dik. Lah modal iki kaya tawon bos. Abah. Ini bah, besok masih ada agenda sing gak iso dilanggar ki karena wah ngeri ki. Jadi besok itu ada agenda ngeri. Ngombe arak 10 slok ki bos ben waras. Lah waras ki poloro apa ya to? Pak Okta dijak ora Pak Dik? Apa? Aku gak balik nang wong melok, bah. Wis sapa pun sing melok ayo gas. Lho tenan. Kopi luwake guyu apa iso tangi ora ngombeni ndok, Bos.
Alah. Rasa gundok mengko goceane kenek kok. Sesuk masuk tak chat ya kene. Nak masalah kungkum sida kungkum ora. Ala babakem wis manut ki. Ah, lincip terus bah. Alah lincip terus apa masan pepring. Ardin, Duren, Wonosobo Dir. Oke, Wonosobo sehat selalu. Wis gak mampu naik Gropyok ya wis mengaku saja. Kudu Gropyok. Gak Gropyok bos sesuk bos. Tenan gak ngapusi. Butuhmu numpak ngguriku ceklan wetengku. Wis to. Wis seneng. Oh iya lali sesuk ana presiden Rusia teko ding. Wis apa to Mas ding? Dong ding dong brut cowek kobel ada hentut ser gendewer brut. Brut gedang goreng sapa ngentut silite ledeng, jo ledeng ledeng aku, ledengo arek iku. Dong randu jejer telu sapa ngentut silite biru. Dong dadap jejer papat sapa ngentut silite jibrat. Alah iki. Mas Rob. Di sana tempat lahir beta. Dibuai dibesarkan bunda. Tempat berlindung. Oh iki ya Bapak mau cebos. Oke bagus Triatmojo apa Tri Bambang Tri. Wedi kualat. Napa bah wedi kualat bah? Gropyok nggo pick up jane arep Gropyok apa ngejak jalan-jalan asune to Mas Nur. Alalala iki. Nggo sepeda oke, kesulitan bos nggo sepeda bos. Malah apik Pak Okta dinyanyike iki. Piye? Loh. Wis akeh anu iki jarane nyanyi lagi. Lagu apa masuk tak kok iso lagu ini masuk tak lagi nyak ya babakem. Entah mengapa aku tak berdaya. Waktu kau katakan aku butuh dekat denganmu. Tak tahu di mana ada getar terasa waktu kau bisikan jangan aku kau tinggalkan. Seperti biasa aku diam tak bicara, hanya mampu pandangi tipismu yang menarik. Seperti biasa aku tak sanggup berjalan, hanya mampu katakan aku cinta kau saat ini. Entah esok hari, entah lusa nanti, entah sungguh mati perempuanku. Aku tak mampu berikan cinta seperti di dalam komik.
Sungguh mati perempuanku, buang saja semua angan-angan itu, lalu cepat peluk aku. Oke, untuk masuk jagung, koncoku seganteng dewe, agak sedikit bulat tapi bukan tahu. Maka dari itu penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Maka Sucipto Sutoro sepor iki alah kon nyowan nyetek-nyetek lho. Loh, ngecene mati apa ngece, langsung lagu. Satu buah lagu untuk masuk ta. Sejak zamannya Maladi hingga ke zaman Roni pagi Sasarani, mereka berjuang demi negeri untuk satu nama PSSI. Sadarilah bila bermain bola lawan jangan cedera. Sadarilah bila penonton tertib bukan cari gara-gara. Rit Gullit, Van Basten, dan Maradona, contoh pemain kelas dunia yang telah ternama. Sucipto Sutoro, Anja Sasmoro, Nobonon Yong Lisa, Mas Okta pernah jaya menahan tendangan bagaikan petir, sorak tergoyah, penonton kipernya tergelincir. Ndang ayo kungkum sik, izin diri bos, engko lak wis mari nyanyi tak balik neh. Oke, iki cek masalah nyanyi mas. Oke mas, ya terus mas pokoknya. Wis Pakdi anakku tangi krungu suarane sampean. Suaraku pelek bos asline. Ngono bos. Oke. Jadi begitulah. Ngopi sik bos. Ya karo di-like ta bos, mosok like sak itu. Ayo ndang Ki Kungkum satu pemain cadangan nih loh. Bayi Kungkum. Pokoke ababar Kungkum ya Kungkum bos. Awake dhewe iki alalah. Wong tukang lho bos. Ala lagi apa ta drejek jare Bagong lho. Lagi ewon. Ya aku apalku lagu-lagu mbiyen bos sing tak apalino. Nah lagu-lagu sing gak tak apal aku iki kudu krepe kudu enek bos. Iya bos, suaraku kene cengkoke lurus bos. Sepur mati pajek loh. Ababae Kungkum ketik siji budal. Wes ganggo suwi. Ngono. Lha iki lho Kungkum Pelikipu lho, 1000 kutha. Seribu kota pernah ku lalui, 1000 hati tak jalani, nanging kabeh padha ra ngerti wolu dirimu di sana.
Jangan nyanyi ya. Selingan bos, gak apa-apa bos, selingan. Ki apa to 5 selikur 5. Congot mania lah. Gue enak aba-aba bos. Ini nyampe bos, kungkum esuk kemis nyampe kungkum. Ya gitare tak gua lho bos. 112 oke. Gak setuju ketik 2, gak setuju ketik 2. Iwan Fals saya Pak Dik, ngosek bos Iwan J anu ya. Wes ayo aja ketik kuwi lho, komen semena lho, oke kemis. Kemis ya. Abah komen, mana Abah komen? Mana Abah komen? Kenek bos, kenek bos. Kenek bos. Oke, kenek. Aman ya. Sematkan. Mau wis disemat dedek mange, bos. Dicek bos. Gue ngapal bos lah, Kamis saya sesuk ada presiden. Kemis tenan aku kungkum sing penting ketok gulu. Karo mancing gak apa-apa ya, kungkum ya sing penting. Mas Rob, penting kungkum ya. Abah komen nunggu Pak Okta mati. Wes saya mati bareng ya wong 823 iki. Oke, kemis. Loh, lambuh piye to? Wis to. Wis awake dhewe iki hanya kita berdua yang tahu. Oke, deal hari Kamis malam Jumat. Loh, bengi to babake. Ngopo dadak nunggu Kamis? Alah iki perusuh teko. Gosek to. Kemis bos. Loh. Oh nak sesuk gering mbok pijet tenan. Loh, sesuk kuwi anu kok ngono. Lho pasukan SKT manut nyapo dadak Kemis. Kemis dinane apik bos kanggo. Oke, masuk. Ngono. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, sudah dikasih hiburan berburu kok malah nyuruh orang berendam. Aji yang semua kalian, nanti Pak Dik sakit kalian teriak-teriak. Anjing kalian. Aja bos, maaf bos itu atas kemauan saya bos. Maaf bos, kemarin aku bilang ini. Kalau enggak anu, oke kungkum. Gak apa-apa bos, aman bos, aman, siap. Bengi ben sakti. Ya bengi toh. Lah ben ka dukun masalah apa dukun piye to? Alindot kuwi lho, alindot iki gak jauh-jauh iki udan gak jauh ndot. Oh. Kemis bos, kemis ya bah. Bener Mas Te, bengi saiki lebih seru. Tenan yang ngakon kuitan. Ya Allah ya Rabb, sak lagu ana heli guguk. Berteman malam, mendung yang selalu datang, kudam barat. Ku pandang senyummu dengan sorot mata yang keduanya bulat. Selalu ku cukup nyanyi nih loh. Iki nak gene nyanyi nih darani tunggak. Oh. Kami saya Pak Okta sesuk awan upgrade. Malah nyanyi lot lah malah nyanyi. Lah kon pi to kungkum amor pi. Kemis yasinan. Gak saiki Pak Dik mengumpeti rasa kecewa Pak Okta yang ditinggal Gropyok. Oke, kalau itu maumu. Malah nyanyi kok Saipul Jamil. Alah, Saipul saiki gak Jamil. Urgen. Ayo gajo bahasa Inggris gak Jawa sing urgen, sing upgrade, sing
Urgen, Bos. Urgen ki apa to? Upgrade urgen ae gak njo bahasa Inggris aku mata pelajaran wis tak omong bolak-balik to. Gak tau teko aku. Diantem gosok rai ku lho, jenenge Pak Ndaru. My name is not langsung. My name is Didik Nuryawan. Oh darurat sipil, oh darurat. Oke bos, upgrade, urgen. Oh. Alah ka sepil barin iler sak dodo ki lho. Deterjen roh, es legen roh. My name is not lho, jerigen. Alah ka sepil barin to. Alah kok dicekel omongane ora kenek bos lunyu. Orjen dangdut jerigen, jangan tahu. Gurune disalahke jan enggak enek sing bener misuh kulot. Gurune disalahke jan enggak enek sing bener misuh. Angel bos bahasa Inggris sih gak alon-alon, mari langsung dihantem gosok kuwi lho. Manut ki wis ki karek titik darah penghabisan iki. Serba salah karo kulot ki. Kungkum merodel moro. Sepil grubuh nang ndi panggone to, Bos? Jere abah em kungkum nggawa jerigen, Bos. Lah kungkum iki pene bengawan piye kok jerigen, par tuku bensin pertalit opo piye to? Sampeyan kok ganteng mame apa jangkrik, Bos? Seminggu pisan. Gedangan oke, Irfan, Lot oke, Dwi, Aprilia. Wis ndang sepil bakul sayuran. Mas Rob. Ki aku tak ngentekno rokok siji antara kungkum karo raya. Jale ngomong kungkum. Tak ngentekno rokok siji iki ben memformat iki. Selingat-seling apa bos enek iki lagi mbluduk demit teko lah. Suara empuh iki. Besok tamunya siapa, Bos? Oh, bola dia, Bos. Bola kental, Bos. Oh iya, neng sir, wilayah industri. Akeh, Bos. Biyen aku cek kerja ning Ciuda iki, aku metuku Korungkut Mananggal, aku mlaku metu iki, kayak drainase limbah kuwi. Biawak akeh mbiyen. Kemis kungkum bareng, kemis ya. Loh, kungkum saiki aku nyelos, Bos. Wong kene iki wong apa ki jenenge? Taat peraturan. Nah, kemis wong papat. Oh, kemis malam gak apa-apa kata Abah Baem. Siap. Loh, nah saiki budal ngenten rokok siji. Kungkum dino apik iki, kungkum akbar. Gak fair. Gak fair no, kan oleh walaupun satu. Lah wilo. Neng kali kungkum neng kali tempuran
Liwat glek demit piye to bos apa glek sugihan to kok kudu ning tempuran barang malah ulone gede-gede kok. Dhewe ae. Panlo so kembang yo kemis rombongan siap. Lek Nur info pitik sakti, kowe nggawa wabaran marang ning omah. Digawe cilik ukurane cilik 5,5. Digawe bergedal nak pitik biasa. Semarang Wonderia, Mas Agung. Wis ganti temae bos. Oke. Gas kali tempuran Surolinggis kuwi lho. Ngombe jamu sik ben Oke, masuk. Kamis malam Jumat ora masuk angin. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, rasa kumkum Pak Dik eman sampean timbang nonton kontennya. Aman bos, siap. Aman. Wis to aman. Ala Gunung Kemukus ada sugihan piye to? Lha kuwi lho manut Abah, siap ngombe jamu sik Kemis malam Jumat. Sik, piye Bah? Sik Bah. Iki lho Bah, jamu ku Bah. Jamu ki rasa mewah-mewah sing hargane mahal. Cukup iki rempah-rempah. Ini sama ini. Jadi ini adalah herbal alami tanpa bahan pengawet. Jadi iki entek setiap mungkin 2 hari sekali atau 3 hari sekali baru habis, Bah. Neng kolam bawah lae jiri Pak Okta. Sekarang oke, ambil jamu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Semprong bolong buntu alur rondo kembang melok bong rondo ayu mel aku pucuk pacepuk pinjal tumone asu. Oh, wae kok ngene. Iki Putra Wali. Campur kayu secang, kayu apa-apa dipasah. Oke, Bos. Kita kembali ke laptop. Kemis malam Jumat Lek Nur siap bosku Mas Oktavia sing gandeng dhewe sak dunia persilatan. Alah kok memantu wong kungkum karo piket tok Mas Agung kungkum kalisat. Lalah kalisat iki banyune sak pira to rene sak gulu. Lungguh sak dodo bos lungguh. Wenek senso ora, pindah senso gulune. 5 jam lho. Peliis puret to. Sak jam kuwi wis nek sing rematik bombo kok. Lah 5 jam andhe kayak ambulan to. Ngono lho. Kok dhewe ae. Ning pagotan tenan ora to Sherlock. Aja dina-dina iki. Minggu apa piye ngono. Kang Kawah Diarari kiblat 5 pancer. Kakang Kawah Diarari Kang Not, Kang Su, Kang Wit, Kang Slam, Kang Slamet gampangane. Kok jangkep 7 jam lho. Lah nek Gunung Kembar iso dinggo grobe ora Pak Dik. Alah kok Gunung Kembar to. Kang Slam, ya Kang Slam. Kang Slam Kang Slamet. Kakang Kawah Adi Ari-ari Kang Not, pi nonot jenenge Kang Su jenenge Suyata, Kang Wit Kang Wito. Kang Slam Kang Slamet. Itu wek dhewe.
Kuwi jeneng Kakang Kawah Adi Ari-ari. Dulure papat lima awake dhewe. Ngono. Pakdi oleh nyilih helikopter sing dicat rung. Cek urung kari teles, Bos. Kakanane tiner e. Sing penting ben purut manuke. Ya setengah jam lah, Bos wong yo adem, Bang. Kange pira papat lima awake dhewe. Kungkum sampai isuk jam 5 urung mlebu. Aku tahu Kungkum ning jero banyu anget ketika dek metu langsung kok serangan fajar tenan. Kayak serangan Hiroshima Nagasaki tenan. Sep ngono tau aku ning kuburan aku karo tomblok mbok karo sapa biyen. Gak kuat aku. Jadi sadurunge Kungkum kudu nganggo api unggun. Nggo penghangat tenan. Langsung apa jenenge hilang ingatan tenang. Munggah terus mergo angin. Lho. Mas Evander Ivan gak ngerti wae. Kowe ora ngerti kali kene lho. Ademe pol. Lho sumpah tenan. Gak kuat menggo wigil sing berlebihan lho. Nek ora adem-ademe anu gak iso. Ning kutub kurang adem kok. Lawi diumbar sedet kas membeku to. Dadi es prongkol. Lah kok Kungkum karo lip to? Ya wis Kungkum karo lip. Gorene ademe tak gawene tenang. Gak ngerti. Lah mancing ning bendungan gak ya Kungkum kae, Bos. Ya Kungkum, Bos. Beda, Bos. Nak Kungkum challenge ki dikongkon wi gak enek kegiatan mancing iki beda, Bos. Nak mancing hawane anget karena menggebu-gebu ndang oleh. Lah tolah kaya asu kebedil ngono kae ngene. Alah iki yang ngisor anak boyo apa ula jujung kluker. Oh, pemanuk cakaturang. Mosok angin ora. Karena mancing bawal. Loh, ning kolam pun ning ndi to Kungkume wi? Lah wong lima mak nguyuh kabeh ning kolamku te cah lima wi engko. Ya iwak langsung ngambang, Bos. Malah Kungkum ning Kawah Semeru ya gosong to. Ala jere HP-ne sampean 17 Pro Max apa urung somben anjur rezeki tak tuku Pro Max apa Mega Pro ngono. Bae kolam mburi omah. Apa ya? Gampangane. Oke masuk taku. Sesuk jenenge mah tak parani ya. Sesuk tak WA bar iki. Penting iki sasaran soalnya kene karo kene. Tenang. Pidu kawan ambek mat kudu melu Kungkum. Oke, tak bilangin besok, Bos. Tenang, Bos. Tenang ya. Aku wis mabur jam 3. Ngene kayak ana nomor bosmu ini tak teleponin tak kon cuti 2 hari lagi ya. Aku kirim mana nomor bosmu. Tak teleponin saiki. Iki gak iso ki, cek tak jak ki. Iki didik kulot aku tak muni ngono. Tak jalune cuti 2 dina, Guys. Wis to. Ki sapa to diparani Cak Karmo, Cak Maro ya lho. Gak iso Bos ngopi tekan esuk. Sesuk ya agendane bisa padat merayap e. Ngono. Lato-lato dibalsem malah ancles, Bos. Seker prayoga omahe Jombang malah doh kowe, Bos.
Jombang kan marani. Ayo gas. Turu bos, sakno jiwamu. Siap-siap masuk tato bos. Ayo ning kafe Caruban. Ayo, cacak bel sik. Tapi ora sida turu, bos. Manut ki. Manut. Iya ki ciput anu bos tak aku teles ya bos. Gum tak umbah ya anuku. Lho kok wek-wek iki piye to? Kungkume iki Kemis malam Jumat, bos. Sapa jenengmu? Rude Moro. Turu ben apa lho? Turu ben sehat, bos. Lah kok kalah turu piye to? Iya bos aku butak, bos. Wis ngono ae ciput. Ciput ki bos. Gawana gorengan sak kresek. Aku tewe rono bos. Iki goreng kaya gorengan dientekno ning ndi kae. Tahu isi. Oh, jam 3 wis terbang ning Halim. Alalah kok juara 1 lho kok pemanasan barang masane po sadurunge Mas Okta balik jam 3 dijak Mas Okta karaoke bos ning Kalima. Alalah malah kleru lah mlebu pesawat malah pesawat telepon kok. Turun ning kafe yo oleh bos. Gas telepon pini saiki kesel bos saya bos kesel. Kene apa kok diarani tahu isi? Mergo tahu ning jerone nek isine. Sida ora iki metu malam joh. Sida ora iki metu malam joh yo. Kalima apa Radeva. Endi to kowe gak roh aku? Iki jam pira bos? Jadi nanti kita jam 1 off ya bos. Karena ya ngerti dhewe ta awake dhewe iki. Sing penting ki aku iso ngobrol sampean ala wis seneng, wis padu ngene seneng. Rata diwaca Ice, Setiawan Pras, Gading Martin. Lungguh bos, demite mertamu ae takon lungguh bos. Oh, bukan lungguh. Ludak itu pateni lampu ning Mbak. Antasena. Nah, berburu gengge. Alparep tumpuk apa dijaga kesehatan Pak dijaga awake kami rakyatmu. Masih membutuhkan hiburanmu. Oke bos. Wis ndang turu ae bos ngantuk ngono. Turu mbek lip ae bos. Alah turu mbek lip arep iler ku arep tadai piye to? Kapten teko. Mbuh mbluduk. Oke siap bos. Siap. Pratama biru. Bagus. Kereta Bangun Karta angka pertama back. Bujang tak berteman. Ukurannya 42. 8 karena 8 menggambarkan adalah salah satu perabotan yang berada di depan dada. Itu tempat keluarnya susu bendera. I jarane Sapardi bos rolas. Icik ra sembuhkanku. Icik ra sembuhanku. Terakhir tak pangan kae beyuh nek weteng menake Mas. Cacingmu mati, nak man sembahane tak omong itu. Mas sembahane mbok gawa piye? Hasil kebun sendiri.
dengan pengolahan dan paduan bumbu yang khas, terjadilah makanan yang penuh. Wis tak kirim sembukane. Kurang 5 menit jam 1 bos. Oke, mau lo ngejaki Mas Okta neng kafe. Kemarin aku ngejak neng kafe bos, Mas Okta. Saya nderen aku ngapusi. Hari ini full ngancani kowe ya. Ayo bocah nyantai nanti tak parani, medion apa piye? Tak apa iki? Tak usungane rono. Ngopi menas ngono. Hari ini full ngancani kowe ya. Terkirim kemarin tanggal jam 19.11. Tak telepon ping ewon. Kulot geng hadir oke. KCR doang. Kit bayi turu ora waleh. Alalah. Refresh dan pikiran yang lebih fresh lagi Mas Di. Siap, arsyap, matur banun. Ora disepil bos, gak iso nyepil. Cok nek wis diwet-liwet nae. Jika Oke, masuk. Kau AJ bagi-bagi 100.000 koin. Pesan, kagem tumbas antangin ben ora masuk angin bendino udan-udanan terus. Siap. Hahaha. Siap B, siap B, siap terus B, di sana B. Siap B. Tetet, nggak ada manusia. Tapi kok gemblodak. Wah, kita punya nenek sihir ini. Ini punya nenek sihir ini. Sret. Lu gak usah pitik bos. Nggak ada pergerakan, tapi gemblodak. Apakah ada sun biaci lawang gak tadi kanci sebenarnya kunci nih. Ono bos ceritane bos. Ini penampakan tikus ya tikus bos. Oke, Sukro Channel Family. Pak Okta komen. Mana Pak Okta? Oktan mari rame maneh ki, Mbak Rin arep gawe iki kowe. Sing termasuk nak marai rame meneh iki Mbak Rin arep gawake kowe malah ra mampir. Wis padu iki wis rasa bas. Sarokok neh geger iki. Iki geger tenan iki. Geger guys. Sami-sami para sedulur monggo dilanjut mirsani ketua cerita sehat-sehat sedaya. Oke. JB, ini dari sore ini debat untuk mencapai mufakat. Tapi begitu panjang perdebatan kita tadi tidak ada kemufakatan. Tapi berhubung sudah lama terus melewati pertempuran sangat sengit, maka diputuskan untuk hari Kamis malam Jumat itu kita kungkum B.
kungkum. Jadi kita akan ini ngalap berkah turunnya ilmu segoro geni. Bos. Sun B siap ngerokok ngalang-ngale mat wae. Jek galak mat. Rokok terbanyak di sini dipegang oleh Tember, Mat, Didik Nuryawan. Gitu ceritanya. Geni kena segoro mati bos. Gus Misbah wis balik ning pondok. Wis. Karem mlebu malah lawange mbok tut. Lah mlebu ben apa to? Ben ning jaba. Mat ambekane wis kaya knalpot brong. Knalpot rego iki lho bos 120 lho. Wis to, kula manut tim Mas Okta kalih Mas T gampangane. Nggih. Nggih B siap B. Ngerokok kayak sepur iya, ngerokok adalah seni kenikmatan hembusan napas. Alalah napas, sesak napas malahan. Lho padune wedi piye? Rana bos, srausum. Tatur sare Pak Dik gantian lek njaga bumi. Oke, Rode Moro. Ngono bos. Iya brengas wayah cukur. Gebelis doe bos brengasku bos. Cukur sesuk cukur. Ngono. Jadi gitu teman-teman, matur sembah nuwun. Babi Haji, Mas Ropong, Mas Okta, Baem dan semuanya Arim, Yotum, Yoga, Kopi Luwak, Rudi Moro, pokoknya dulur-dulur SKC KB Gilang, Tanto Winata, Suroto, Setiawan Pras, Turwo, Kemis, Wewujat, pokoknya kuwabeh muga-muga panjang umur, sehat terus, karena harta yang paling berharga adalah sehat. Asep Tromol, Karim Maul, Bagus Tri, terus Mbah Nuwun. Doa terbaik untuk panjenengan. Tunggu dino sepenting. Yes ngono, Mas Elvan Derepan, tunggu aku di Tuban nanti ketika aku wis tes pertama kita mancing ke Laut Utara, golek baramundi, barakuda. Amin. Jadi ngono ceritane. Apa bae matur sembah nuwun Babi Haji, pokoknya sehat terus. Tunggu dino ngobah. B, tunggu dino ngo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Kiro Andika. Terus sembah nuwun.